Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanca-kanca kabeh sing nang endi wae, tak dongake muga-muga padha sehat kabeh, kek dilancarke rezekine. Amin ya rabbal alamin. Iki aku jagani mbok menawa kanca-kancaku besok nek aku ki duwe video sing akeh. Pemen aku iso nggawe video sing rada akeh ya. Kok sing diliput kok gur mboke tok upamane ngono to. Nah, keluargane iki padha ning endi, anak bojone nang endi kok ora ana sing diliput, ora ana sing diketokke ya to, ya lur ya. Dadi iki aku arep critake sing sakbenere ya lur ya, karo sampean-sampean kabeh. Dadi aku ki ana Salatiga kuwi ya dijenengke merantau ning ya nggone dhewe, omahe dhewe, kek dijenenge ora merantau tapi kok ya adoh karo anak bojo ya lur ya. Nah kuwi. Nah, ning aku pancen posisiku saiki kuwi aku manggon ning Salatiga. Amarga pempisane aku golek rezeki kuwi ana Salatiga kuwi kan dhisik ya lur ya, ora ketengkur ya buru-buru kasar ya lur ya. Berarti kan ngono to. Kayak pembidone mbokku kuwi kan wis sepuh. Jadi aku ki ya mesake wong kayak ya gur lara-laranan terus ngono to. Umpamane aku tak tinggal ngono ki kayak engko sing ngurusi sapa ya jane ya ana adikku, ning adikku ki terus terang ya urip patek prigel ngurusi wong tuwa. Nah, iki pancen aku sementara iki aku ya ana Salatiga dhisik. Kayak anak bojoku ana Gunung Kidul ya lur ya. Nah, ning ya ora ana masalah apa-apa jane ya lur ya. Ya gur mergo ku mau pempisane aku golek rezeki ana kan dhisik kuwi ana Salatiga. Ping pindhone ya mbokku kuwi sepuh dadi ya mesake nek tak tinggal dhewe kayak gur lara-laran bae. Jane ya curah sithik iki lho ya. Jane terus terang ki ya nek bengi ngene iki pancen ya krasane nek bengi ngene iki kayak kadang mbokku wis jam 7 ya wis turu. Kayak aku ya tekan wengi kadang ya urung iso turu ngono kuwi lho. Jenenge di bojo tapi kok ya ora dadi siji ngono kuwi, ora nyanding, nah ngono kuwi sing dadi anu kan ngono kuwi sing marake esuk ketok-ketokan ngono kuwi to. Jenenge di anak bojo kok ora tau nyanding bendina ora ngono kuwi. Ning ya wis kepiye maneh pancen ya wis pancen kudu ngono kuwi dhisik. Ya lur ya. Dadi ya wis sementara ki tak lakonane dhisik. Ya ngono kuwi ceritane lur. Dadi iso mbok menawa meneh mbok menawa ana sing takon ngono kuwi to. Dadi anu kok bojone ana ngendi, anak bojone ana ngendi. Lah kuwi sing sakbenere ngono kuwi bojoku, anak bojoku ning Gunung Kidul. Masalahe terus terang domisiliku kuwi kan aku ana Gunung Kidul. Dadi ana Salatiga kuwi ya wis kaya wong merantau ngono lho. Ning jane ya ora merantau wong nggone dhewe. Ning ya aku mau ngene dhewe tapi bojone ana Gunung Kidul. Ya kadang ya sepi men ngene bengi gur nang kamar dhewe. Lah iki kancaku ya gur ngene iki, aku ya gur dadi kanca iki terus terang wae to lur. Kancaku iki kayak iki ya gur kamarku ya gur kaya ngono. Ya wis penting iso tinggoni ngono wae. Wis disyukuri ya lur ya. Ngono wae pancen ya sing kaya rezeki ya tekan semono. Kayak iki ya kancaku ya gur iki. Lho, ngene iki lur iki. Aku nek bengi iki ya gur dolanan ngene iki. Nah, ngene iki wis tak pencet-pencet tok ngene iki tok wong pancen ya urung iso apa-apa. Lagi latihan.
doyan ya lur ya. Wis ora apa-apa. Ya nggo iseng-iseng timbangane nglangut. Nah ngono to. Jadi sing sakbeneré ngono kuwi lur ya. Jadi ya wis ngono wae. Wis donga dinunggo muga-muga selamat kabeh. Muga-muga diparingi lancar karo rezekine. Kek aku ya njaluk ngapura nek ana kelintah-kelintune. Kek omongane ya ora lancar ngono kae wong jenenge ngomongnya ya urung patek iso ya lur ya. Wis ngono kuwi to. Wis ngono lur ya. Wis selamat bubuk wong iki ya wis bengi. Aku ya wis arep turu mergone wis rada ngantuk. Wis ngono wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.